Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini di halaman 850. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, an by Hatta nabi wa by api atayas tata raw jamaah naha nglarang sapa kanjeng nabi ampae el nabi ing dodol anggur bataya swata sing ireng gaen bae el kepilan dodol bibit bu wiji Hatta yastada sehingga atas Hati ini kita dana Aturan yang dagang itu Kudu yang didol, kudu yang bermanfaat Nah itu penting didol ya Di haram karo kaji Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam sallam Rauhleh Nah didol bibit ya Sehingga kita kira setelah tukul Lana ejah gembuk ya rauleh Jadi ini ada aturan dagang gua Harful ha. hati Hadis yang dikawiti kelahan hak Bismillahirrahmanirrahim Hadiru minat dunya Wa maafihah ra abu nu man hajiru padha ninggalna sira kabeh mina dunya sangko dunya dunya pamrihat lan urusan dunya asuteh niki aja mikir dunya teman-teman sebab Arep mbok tinggal donya iku paling gok goni lak 100 taun. Arep mbok tinggal aja pikir nemen-nemen mikira akhirat, akhirat sing gok goni selawase ora terhitung. Wong sa ngerajang haji ati niki meneng wong serakah donya. sakah panganan pokoke terakah niku goten oleh sakah dunya kitab hadis liya niki contoe wong serakah jaman nabi musa alai salam ana wong masyhur serakah iku wong papat ditimbali karo Nabi Musa Eh hey, wong papa dalam Musa Koe tak celuk rene tak jak mlaku-mlaku gelem Urun jejak mlaku-mlaku karo Nabi Musa Nabi Musa dikeselno Barang wes kesel ditakoki kesel nggih lesu nggih Tukur hati Tumbas pintan Ya limau Limau

bare salat wis no roti didumung papati waus rakah dicuile dadi bawa didung kanti janji aja nganti ngaku nek ditakoki la kok sapa mangan roti ku duka mboten seng raba niku nang kan kanjeng nabi musa wis kudu nguyom masak roti sitok didungani papat kok raro. Awet, ya raro. Lah saya ki, ayo melaku melaku neh, melaku melaku tapi neng dua banyu, melaku saya dua banyu, dan dua banyu. Ayo melaku neng segera. Ah, betul wahani ya, orang ambil aku. Kok. Tangan tengen nabi Musa diganduli wong loro, tangan kiwa loro mlaku nabi Musa tengah iso wong bareng nabi Musa. Bareng wis tekan sing kaleng jero, laren-laran desa lalu. Tak ceritani ya, nggih. Wong urip neng donya iku aja serakah nang maneh, aja mikir donya, donya ora bakal ditinggal to. ne nah, lha atete sing urip nang sing paling apik wong jujur nek ngono aja nganti oh nggih ati wong kudu jujur lho nggih sik -se aku tak takok ajeng takok napa mas rodi ajeng mangan apa jujur ape ngaku iku wis kadung sumpah ora aku iku eh walen jujur duka batan sampeyan apa ya wes nah, ora-ora ayo miber miber isa bareng rapi mutual to duwe dungek iki neh wis jujur dipangeng slaka akhire kene ora aku Ceblok mereteli ke, buatan ah, tenan ah, buatan roh, tenan roh. Ah, lalai-lalai medon. Medon pas, Nengkone, candi gunung papat, cilik-cilik. Titakok Upama, wong papat iki, Gunung papat iki, tak dadek noh, mas ngonoh, setuju. Wong serakah dunia Serakah panganan Ditulis mas Setuju Didoani Nabi Musa Ya maroja jaromaya Ya supaya ya supaya Niroma niromaya Dati Barang dati Orang tidak ngomong itu Wong papa itu saka Musa Sampan kok pinter gawe mas Nek gelem ya isau Kelah tak takok ke, nggih, ya takok apa? Sampat damel mas iki ajeng sampean suka akeh sinten. Ya apa tak tuwehne wong sing mangan roti ku mbeneng neng ngendi iki, tak golekani e dhisik. Nek wis temok tak wene, tak wene. Ah mboten usah sampean goleki e, sing mangan di wong papat niki. Heh. Ah, Kabeh dengeg konco kawat-kawat takok i saiki ora ditakoki ngaku ya panjenengan tak waeno kowe aku wis suwe eh, tuk ora dineh nggih piray lima love lima liyuk bakiane loro nae sing loro jaga mas mase jaga mek go gaman bagon ora mbok jaga dicolong wong nggih Saya loro tukar tukar roti, saya loro joko mas. mulai ya, mulai roti lima itu di seng bagiannya di pangan karek loro bagiannya wang seng joko mas. Rembukan mas mas apa dek? upama roti ke diracun menopi. Duh, lekak diracun. Lah nek diracun kok sing Jagara Gunung Masiku mangan roti gek mati. Lah ngitoki Gunung Masiku, wong papa ngitoki lah gak terus. Nek gak diracunan diracun gak karep wong loro kowe mek aku. Loro bagian. Oh iya setuju aku diracun. Nek diracun semono gak sing jaga Mas. Ya bukan Dede apa mas Wong uang sing tukur hati Kau rasa ditakau Terus dibelih wai Jaga ngono Langkau tak lorok deng gunung Tapi sama-sama punya rencana jelek Krono serakah dunia Teka dok dibelih mati Loro Bermelih kancane Mangan roti mati bisa wong papat niki salah siji contoh conto serakah iku nyilakane dalaman 800 <tik> ida hadiyatul ilal mukmine asailu ala babi roh al hatib hadiyatul allah El alma'ami nemega marang wong mukmin. Asa ilu iku wong kang njaluk ngalabihi ing atase lawangmu. Heleg-heleg. Nek ana wong jaluk njaluk sedekah wis ning arep lawangmu. Iku dangka kakee sebab iku hadiah kanggo Allah Subhanahu wa taala. Ngekei cepet-cepet ngekei iku klebu taat. Lah, taat iku taat marang perintah ya Allah. Iku balesane nikmat. Taat balesane nikmat. Nek maksiat balesane laknak. Lah nek ana wong maksiat kok dibales karo Gusti Allah dibales nikmat iku dilulu. akeh wong sing mbeling awake waras dunyane akeh padahal ahli maksiat kan ora cocok karo gaul maksiat mesti nelanat malah oh, iku dilulu dening Allah Subhanahu wa taala jenenge estetrot Hal min ahadin sam'a hadits an til al ma'i illal talat katamahu kadzalika sahiwud dunya la minadunubi rawul bayahi hal min ahadin ana tah wa Yamsi alal ma'i kang laku ning dhuwur banyu. Ilap dalat ka damahu kajaba telas lamanan njerone. Kadhalika ya ngono iku dunya, wong sing serakah dunya, sunyane akeh sukeh. Laya selamu, agak wong sing sugih, layas lamu aga isa slamet minadunubi sangga dosa. Wong sugih iku sikih akeh ngandung dunya sesa sangka dunya iku ngulak supaya sugih resmi halal kabeh iki zakat nek ora zakat ya sedekah nek ora sedekah infaq dadi zakat sedekah infaq iku kanggo ngrejeki dosa sing sangka dunya Hal tuncaruna watu zakuna ila pidha waikum Hal tuncaruna anatah kemenangan watu zakuna lan ten paring rezeki ila pidha waikum cobo ana wong sing apes ora kabeh anane wong suke, sebab ana wong melarat te gandeng loro-loro donya niku anae wong kuasa sebab ana rakyat ana sing dikuasani maksude piye kadhis ngono iku maksude sing sugih kudu sakake karo sing mlarat sing mlarat kudu hormat karo wong sing sugih pejabat kudu sakene karo rakyat rakyat kudu patuh apa jare pejabat Alaman ulum atus widak siji, halakari jaluhina ato atin nisa roho akhmad, jaluh ciloko bujoh lanang, hina ato atsa tunduk nenggone bojo weda Aturan rokeh, aturan akeh Islam wong lanang iku pimpinan, wong wedok sekretarise. Dadi wong lanang kudu nduwe watak jago, tanggung jawab segala bidang. Wong wedok kudu bisa ngatur ekonomi. Iki kadang kelaksanakane ya ono sing kewalek, sing kewalek iki ora oleh. Sing wedok nduwe watak jago. ...seng lanang di watak babon. Jadi, seng dipimpinan rumah tangga... ...wawetak iku... ...ora-oleh nurut hati sing di iki iku. Ya, nauka... ...seng lanang watak jago... ...seng wetak watak jago... ...teladungan terus tukaran... ...terus agak seminggu... ...gugup no tanggane Niku ya ora-oleh. Ona, seng... ...seng wetak di watak babon... lanang dewa tak baben cek ke mangan ce ora te salah te ora ora nase ngurus ora dadi pimpinan niki nggih boten diparenga dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam alawama furun li sahibi malam yaamal bi ayata kalam rabbul alamin Alhawa wa utayi hawa nafsu. Makurodhi ikusti sepura Gusti Allah. Li sakhiwi sing duweni hawa nafsu. Mahalamya amal sedurunge dilakoni wi kala ana nafsu ya takalama utawa diomongno. Angger wong mesti duwe hawa nafsu. Nek ana nafsu mati ora ono nafsu makan, ora ono nafsu beli, ora ono nafsu nerana karo weda. Dadi nafsu iku gandeng karo lan ana sing apik, ana sing nafsu eleh. Maksudte hate niki pengen niku nek ora dituruti wis oleh ganjaran nek pingine Tetap pengen wong ora pengen piye nek barang sing mengini mesti pengen tapi nek ora dilakoni Tetap oleh ganjaran dadi ninggalna nafsu iku diniati ora dinihati, wis oleh ganjaran nek dilakoni oleh dosa Jadi, dadi sinepurane dosa iku Ninga ana kesenangane hawa nafsu Alame nesul harame ruw telami Alame tahe sumpek ati kadang-kadang kalau niki awak dhewe niki ora napa sumpek nesul harame iku separone sifat pikun Barugulawu halaman walaa adzuu ida laa wallahi mad dunya fil akhirati ila ma salama jaalu ahadukum usbuu hazihi fil yami bal yanduru ma ya diiru wa ahmad an... allah mah dunya ora ana perkara dunya-dunya iki fil akhirati ing dalem urusan akhirat ila masaluma kejaba upamane barang yaalu ahaduk mbang dadena sira kabeh ing au ing driji tanganmu hadi iki peliami ing dalem segara bali ndur bima, delok Ya ci e teles Nabi Muhammad dawuh dunya iku nek banding bandingno akhirat kaya dirijimu mbok celupna no segara ngono lho. Delok sakpira sing banyu sing kentel ning iku dunya. Lah segara iku akhirate. Mula aja pikir nemen-nemen iki dawae Kanjeng Nabi Muhammad Subhanallahi wa salam Wasabul mukmin kafaratul li hakim Wasabul mukmin utawi kepayahane kesele wong mukmin ing dalem regawe golek sandang pangane bojo Kafarah to niku dadi panglebur le khotoya marang kelo salane klopotane. Dadi wong mukmin niki ora gati oleh ganjaran niku. Keselenggawe sing halal niki uh, ngilangno dosa kanggo nyepura dosa. Bukila besamci tesatu amlakin Yarmuna bisaldi kulayaumen walauladhalik ma atat ala sa'in illa akharakatu raut dalami ukila bisamsi ditugasi ngatur sengenge tesatu amlaken capa sanga malaikat yarmuna Kangirami sapa malaikat Janga besa sing Samci sing singe besa ji kelawan S kula ya men saben dinane kalaulah dalika upama ora ngono mata talasain rataka panase sing ila akhirat tangeng ngobong donya patugas matahari niku mlae malaikat Janga sedikit tukang nyirami, sengenge disirami es, upama kok ora disiram es, sengenge kuwi karo melekat donya iku kobong. Alaman walang atus, suidak telu, waladul adama, waladul adama Ya mal kiamati wa ana awalul mayyitahu lahu asakir waladul adamah anak turune nabi adam termasuk kula jenengan kulo kabeh wae tahtaliwahi iku besok manggon nyang sore gendera ku ya mal kiamati esuk kiamat wa ekson, ekson nabi muhammad awal man kekawetane wong yo taku kang buka laung kedhe wong sanati apa lawang Jok Dina kiamat niku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam nduwe gendera, nduwe bayu sing ana takene liwaul hamdi. bendera penyelamat rupane ijo. laula nah, sing kang kambi roda ijo-ijo niku padaya tijo muslimat tijo kabeh hijau niku oleh ganjaran Muka-muka pulau nyedengan ya oleh ganjaran robana tinawi dunya hasanah kape lah akhirat hasanah wa kinata banar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh